Wae. Ndara nyuwun pangapunten. Menungsa urip ana ing jagat raya menika namung sadermi hanglampahi. Wirawiri nggawa raga weruh ana dunung dedununging urip. Nyuwun sewu. Niki to sebabe jenengan sisah ing panggalih. Nuwun sewu, Den. Kula badhe mitambuh apa ya sipating para Pandhawa sampeyan wis dadi jamak lan lumrahe sulap marang gebyaring kamukten sulap marang gebyaring bondo donya. Nuwun sewu. Titi kalenggahan menika Pandhawa niku wau tiyang kang rila nalima temen sabar tur ndarbeni sifat budi luhur. Den sedaya ingkang lumampah kinarya dadya pamecut raos jengandika mangtindake darmaning kasatriyan paduka. Sinten ngertos menika pinangka dadya dalaning urip kamulyan ndohir kelawan batinipun para Pandhawa. Mang babati alas Wisamarta najan rekasa kaya ngapa wonten tetembungan sapa wani rekasa bakal ngunduh marang waing rasa, sapa wani laku bakal tinemu kang tinuju ning kedah eling kelawan waspada. Rikalenggahan wana Wisamarta alasing gawat kaliwat-liwat jalma mara jalma mati. Mangsumendhekaken rasaning dika mangpasrahke uripe sampeyan mring ngarsanipun Gusti sing gawe urip, Den.